Selasa tanggal 16 lur ya. Budal nang daerah desa kene enek 2 jam iki mung lur. Lagi iso gangguan iki. Lah iki pertigaan lur. Sing rono nyangka terban Banar padha ae lur. Sing nang kono ya katerban. Lagi arah neng pasar Sambi Kenceng lur ya. Lah ya nek toko gede kae. Nah, wis tak siapno tak deleh kebonan kene lur ya. Pokoknya aja lali sing nemu langsung share komen lur ya ben gak dikira hoak. Nah, pertigaan lur ya. Nah, wis pokoknya sing roh iki lokasine iki langsung dadi gas lur. Soalnya nek sing request jerine kene akeh rondone lur. Nah, sing nemu engko ya rondo lur. Nah, wis digas lur ya. Lah iki posisine tokone toko gede iki. Nah, iki TK lur. Wis suwun lur ya. Muga berkah, muga nang ketemu.